Itu lho, Pak. Nggih lah kok padha gemujeng ora keplok, ora tepuk tangan. Kasunyatane mergo estu barep niku TK entuk MBG pendak dina wis ora mikir kebutuhane dahar sarapan. Bojoku nun sewu gadah yoga melih umur 5 sasi wancine neneni tegese neteki. Kuwi ya entuk MBG. Aman to Pak, gek kula tanggapan apa sing arep dimasak? Ora perlu. Tadah perkara dahar wis dicukupi karo Gusti Allah lumantar MBG lho. Matur nuwun lho niku. Lah mulane kuwi sampean lek ora wis numbaske daharan nggih putrane. Putrane loro wis ora ngragati kabeh to. Ora ngragati. Bojo ya ora ngragati. Lah nuwun sewu sisihno 15.000 nggih tuku lulur. Kuwi tok aku men. Ayo. G terus R ayo. R kuwi ramah-ramah wargane. Bener cocok. Kandhane panitiane jos luar biasa. Luar biasa Mbak Nacik dan kawan-kawan Bu Endang niku grapyak semanak. Bu Endang senadyan to piyai putri nek jumangkah ngungkuli sing kakung. Rampung gawe. Estu Bu Endang niku jos. Mosok? Nalika tindak nggen kuwi alus sih piyaine. Lho ning alus niku nek sambang Sarawungan, nalikanipun bekerja untuk kabupaten luar biasa tandangipun. Weh, Bu Endang niku nek sing garing mboten kula mboten purun kok. Wah iya. Estu mangtang ngerti Bu Endang. Bu Endang niku nek sing garing mboten kula mboten purun. Sebabe? Kono-kono bayar. Ya aja nelongso ngono. Mboten wong kula kalih Bu Endang pun kadung seduluran, adike Bu Endang niku camat Kradenan. Apa-apa nek raku ya ora kersa buwe. Nanti kaya ngono tresnane karo sampean. Ora perkara niku. Lah sebab we? Ape dipek mantu biyen. Apa ora kleru camat kok iso ngepek mantu jenengan? Lho saking tresnane kok, Pak. Wong tresna kan ora diukur saka baguse rupa, ora diukur saka kae bondo. Ning diukur saka kelawune awak. Ayo. Balik neh. Kuwi R, terus R. O. Ora neko-neko wargane. Nyatanipun ya sak lumakune. Piting klopo upamane tegese sak lugune. Sing petani ya dadi petani sing jujur, sing pedagang ya dadi pedagang sing jujur, semono uga sing dadi punggawa tegese dadi pejabat. Nindakake apa perintahipun, amanahipun ya sing lumaku kanthi jujur. Elok. Para lenggah tepuk tangan. Luar biasa iki. Produk luar biasa dari Gerobokan Purwodadi ya. Semua sudah paham? Wah, ya. Semua sudah kenal? Oke, terima kasih. Ayo, wong belum kok terima kasih ora. Mosok dereng kok? Dereng ora. B. Bersemi saka tembung bersih sehat mantap indah jumbuh karo slogane Gerobokan Bersemi. Wah, iya. Kandhani ya, Pak. Elah, cerdas tenan lho. Putu Kiai ya. Putu napa? Kiai. Kiai. Nggih. Jenengan niku. Putu Kiai. Lho, berarti jenengan Gus no? Nggih. Oh, Gus sinten? Gus Jajak, Gus Jajak. Jajak. Mosok jenengan mboten tepang si baik kula? Mboten niki. Wah. Kurang adoh jajahan jenengan. Heeh. Mosok mboten tepang? Mboten. Lah sinten to? Kiai Slamet. Sik Kiai Slamet nang nggen kuwi kebo kuwi. Iya. Ya bener lek kelawu, kebo ya kelawu ngono kuwi. Balik nah. Iya, mau teko B. B. Terus O. O. Ora seneng padudon. Rada cepet. G. Guyub rukun wargane. A. Amanah kabeh para pejabate. N. Aduh N ya apa ya kok cepet men. Nanggap wayang bengi niki tandha syukur nang Gusti hari jadi Kabupaten Gerobokan yang ketiga, Pak. Ah iya. Gerobokan kamu wilayahe kene alun-alun apa jenenge? Purwodadi to? Purwodadi Pur. Ya Allah, lah iki lho entek. Isik 20 ya. Isik 20. Ayo. Pur. Ayo. Nang janjiane lho gak teko Purwodadi. Dadi wis to, Ndang. Ayo, Pur. Pur. Tak suwek sithik ae, Pak. Aja, ya ora payu ngawut ora. Ayo, nggih. Ayo. Pur, mari kita gempur semua elemen-elemen yang tidak mendukung masyarakat Kabupaten Gerobokan. Ya, Wo. Wonogiri. Ayo. Klamu, gak iso mikir iki to. Ngancing iki to. Wo, ayo. Wo. Wong tuwa gelem ngomong sing enom gelem ngajeni sing tuwa kuwi slogane Kabupaten Gerobokan antarane kawula lan punggawa nyawiji. Manunggale kawula Gusti. Nah, paham to? Paham no, cerdas kok ya. Da. Pripun? Kurang loro, da. Cek meneh iki? Iya. 20.000 ki. Ah iya,
5.000-an papat. Ayo. Aduh. Nah, Moh iki.